ayame kae ora mbok entek iki piye? Pak Bugeng radhar to. Aku ki wis maem yo mau. Kae tak tukokke iki nggo kowe kok. Golawuh mengko bengi wae, Pak. Loh, ayo mengko bengi menune anyar no. Ngene ngopo? Mie godhog telur. Lah kos tuku. Ya wis no le. Aku tak lawuh ayam wae, Pak. Nek aku maem mie godhog ki enake pas udan. Oh iya ya. Nek ora udan ya ora mat tok ya le. Mula kuwi nek ora udan. Mine ya ora mat no. Suyane lagi bali kok ndi to jene? Nebus obat iki lho. Nganti ane lagi mulai apa nebus mending seragen apa? Mau ki mampir gone Mimin Dilit. Sisi ra jelas. Sampeyan ki apa wis adus kok salin? Ini masuk angin no adus lho. Ora adus kok salin. Lin Mas. Iya, Pak. Wah. Oh, wong ora cetha ngono kok didadekke Lin Mas to. Kudu tak golek isih. Mosok wong ora cetha kok dadekke Lin Mas. Nah, sing ngomongnya apa cetha? Kula nuwun. Lin Mas anyar iki. Ora mampir iki. Lah gandeng mang peksa. Kula nggih mampir. Pripun Mas? Penampilan kula pripun? Jan, ora patut blas. Mbok jenengane ku bombong kula napa pripun ngeten lho. Dadi kula niku semangate gedhe. Ning kan tanggung jawabe, Mas. Oh nggih. Ya ora. Nggih. Ora kaya jaman saiki, Mas. Lah pripun to? Saiki ngene lho, Mas. Akeh wong sing ora sesuai saka penampilane karo tanggung jawabe, Mas. Nggih. Kadang ki wong iki gur sepele. Ora patut blas. Ning tanggung jawabe iso ngrampungi sak apa-apa. Iki enek, Mas. Oh nggih. Contone iki Op. Pun kula mudeng sing jenengan arep kandhake niku. Tapi nggih niku ampun nyebut merek. Ora penak siji karo sijine. Man. Dina iki apa apes ku to ya. Iki arep takon kok. Ya pomo rasa jagongan sik arek ngono piye, Lek? Ah, mon. Aku ki nggo arep takon sedelok wae lho. Apa? Sidul. Ora ngerti. Sidul iki. Ora ngerti. Lah. Aku ki nggo arep takok Sidul. Iki susu tak perkarake lho. Takon disauri ora ngerti kok jek ngeyel. Lan jenengan mulai tugas kapan, Mas? Waduh. Waduh, itu kecanduan apa aku iki? Mboten, Mas. Kok waduh? Kula niku takon lali tugas kula niku kapan? Wah, lan jenengane pripun to, Mas? Wah, niku ngeten lho, Mas. Kula niku digawe seragam to. Sangka seneng ati kula langsung kula nggo. Kula nggih mupeng kampung. Dadi wong kampung gak ngerti. Gendho sing rasan-rasan. Kalau papine Pandra saiki dadi Mas. Langsung kemblinti ya mati. Ning kan ora kemblintine, Mas. Tanggung jawabe. Ngerti tenan kowe? Ngerti, nek ora tak gagas. Lah ngopo? Anggur sidul digagas to. Paling yo ora golek der. Der piye to? Lucu. Oh iya ya. Bener kowe, Mon. Paling gue arep golek sensasi ya. Ngene kuwi. Saya dipikir banget. Ya wis. Sik ya, Mon. Lah kok ora mau dan wong. Pak Dul kok kesusu? Armane Pak RT. Lah ini apa tuh? Genahke iki lho. Nah, ki apa? Genahke gaweanku iki lho piye? Lah apa ora sih dadi Lin Mas ta, Pak? Lho kowe iki piye to? Ya sida to. Lah kok dadak digenahke? Lek ku nyambut gawe iki lho kapan? Oh. Soale durung digenahke. Genahe iki piye? Ngono lho.
Takono Pak RT wae, Pak. Ora paham aku. Aku lho tak mandek yo ngopo ngono lho. Tak kena traiku dhewe. Mas iki aku arep metu kok nek lawuh apa? Metu meneh. Tuku lawuh. Rasah goreng kendok ae. Ya wis aku tak metu sik lano. Alah rasah ngono lho, ora uran mumpar mampir kowe iki. Ora. Goreng kendok ae. Ah. Dul, kowe sih dadi Linmas to? Biasa wae ngono lho. Kene sing dadi Linmas biasa. Ya ora iso biasa, kok iso kowe dadi Linmas atas persetujuane sapa? Ya aku ora ngerti no. Ora ngerti. Kene sing sregep rondoe meneng-meneng wae kok kowe malah sing dadi Linmas. Ayo lumrah yen kowe ketok sregep. Lah jadwal buku pos rondo kae isine mung jenengmu tok. Lho, lah ngono kuwi kan jenenge kan wis genah menyatakan yen aku sregep jaga malam. Anu weh, Kang, kowe takono Pak RT weh. Oke. Lah kowe iki arep ning ndi? Ya nang Pak RT no kowe iki piye to? Ya wis ayo bareng. Si Gedul, ditenan ya. Kula ajeng goleki Pak RT. Lagi metu. Kok sak bendina metu to, Bu? Lah wong ya golek hawa. Sampeyan iki ngopo? Kula niku goleki Pak RT. Wong datang ngejak bugang barang. Lho, lah wong kula nggih pengen ketemu Pak RT kok. Lah dong golek Pak RT arep ngopo? Kula ajeng genahke. Kula nggih, Genahke apa? Gawean. kula nggih padha. Kowe kok melu-melu terus to, Kang? Lho, lah kan misine sing disampaikan padha to, Dul. Ah, ya ora. Lah ngopo to, Dul? Kowe iki ganggu kae kowe iki. Masalahe rene we bareng. Alah genah sing ngetut kowe awakmu lho. Ya Allah, paringi kegiatan. Lah medal nunite napa? Laku. Oh, berarti numpak sandal, Dul. Pak sandal piye maksudmu? Lah sikil niku temumpang napa? Sandal. Lah nggih, berarti temumpang sandal kan nggih numpak sandal. Durung karuan. Burung karuan piye ta? Lah nek nganggo sepatu, berarti numpak sepatu no. Ya rong karuan. Loh, durung karuan pripun? Nek nganggo sepatu roda, berarti ya numpak roda no. Ah, ya rong karuan. Lah numpak sepatu roda bane apa ya kuat. Dona iki gak ora imbang. Arep ngece bojoku doan. Lho, sing ngece niku sinten to? Wong sing gawe opine jenengan kok kula kali Sidul sing disengeni lho. Nggak Pak kopinya. Ais. Dodong buriker. Kok tak ngocok penyurian ya Pak? Ya, warungmu tak tunggune sisan aku ngenteni tak kayak kopi. Oh nggih Pak, mungkin nyek enten sing tumbas, kula mangan seluk nggih. Ambok penyelok dhewe tok wis lha apa sing tuku ora iso omongan. Nggih pun Pak. Lah, apa ning kene to? Lho, Dul, apa bener omongku to? Numpak sandal. Wah, iya ya. Iki tok nganggo sepatu roda no mesti ora imbang. Istilah iki gluyuri. Iki jangan apa nek. Madosi jenengan iki lho, Pak. Kula niku ajeng enten perlu kalian jenengan, Pak. Aku lek ya aku ning kene. Lah kudune tak pundi? Ya kudune ning omahku to. Nek kowe rene berarti kowe goleki Iis. Oh iya. Kowe iki lho Dul sing ngayal iki. Pengen sapa? Kena aku mbak rata drene no. Mau aku ra wis kandha to ngerti dinteni ning kono we malah ngerti beres. Nek awake dhewe rene ra padha karo goleki Iis. Kowe kok kan rembukan tok. Mulai sesuk Dul. Lho kok sesono pripun ta, Pak? Loh, lah ngopo? Lah ni batik kula nggih sedina lho. Ya dinggo sesuk kecut. Salah dinggo. Ah kula mah wis lak kepengin nganggo niki ya, Pak. Kula nggih ajeng ngurus, Pak. Terus apa? Lah wong sing sregep rondo niku kula lho. Lah kok sing dadi Linmas Sidul.
Lah kowe iki duwe gawean apa durung? Pun. Loh, ya wis toh, ngono kok dadak dikerepot lho, Kang. Ah, iya. Nek sidul kan durung duwe gawean. Nek kowe kan kena duwe gawean. Tapi kan beton sesuai realita toh, Pak. Lah terus jalukmu piye? Kula nggih pengen dadi Linmas. Lah terus gaweane ngene Bu Siti? Nek gen jasa pelayanan publik kan penggawean utama. Lah terus Linmas e? Sampean no. Loh, ora iso ngrungokne masyarakat kok tunggu sampe ini piye? Sampai lo bahaya. Bahaya. Lah iya. Ngono sapa? Ngapunten emosi. Le, anu le, njaluk tulung le. Apa Mas? Kowe moro ngene Bu Siti ya. Apa? Kono selimut. Selimut. Menane apa? Alah, bojoku anggere moro to. Moro ngene Bu Siti niku selimut wis kena. Selimutnya siapa toh? Ya nggonku to. Anak Bu Siti anak. Anu, pernah niku abang kembang-kembang, nah kembangnya campur pink. Fotonya anak apa ora, Mas? Ora enek. Orang ngali Mas. Cikun dewe. Oh, malah ngerti ora kongkon, tekok lupus ya.